Pak guru re. Lah pose nyelok ayat toha. Iki le nyelok ayat toha, ayat toha iku ngamuk-ngamuk. Ayat toha lek ngamuk ngono aku waplok iki janja. Oh, males aku. Mosok tak pulang aku. Aku lek tak pulang luwe. Tapi lek pulang kuaplok ayat toha. Nanti lebih nice. Ah. Stop. Stop. Eh, anak-anak sini. Ini. Stop, kau lain buat tak kau. Kau itu tak lo, wes menang mo. Kau sama melo, tu. Sumpah kamu. Ah? Emel apa? Nandi. Salah emel apa? Aku lu ateng ngaji. Ayo kalau aku melu aku. Nandi iki. Kalau melu aku ayo. Pasok kita ngono. Yo. Wes are aku. Sayang ngombe bareng sama aku, ayo kan lu lunggu. Enak iki. Kok mung nempong lu? Ha iso ah. Salah. Ini tak tutupi. Tak minum aku. Tak apa-apa mbak aku. Atus dibawakno mimik dhewe iki. Iki ae iki ana racune. Wingi tonggo mati gara-gara iki temenan mati. Tak aku. Lho ngeyel wis ae iki ya. Pijar. Ayo. Hei apa men? Gak enak, gak seger, enak ini, wuss, mantap. Ini ayo kayak tok bres. Ini ya enak. Hah? Apa enak ini ya? Enak ini, ayo, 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 war, war. Oh enak ya. Mayam. Gak apa-apa, es kak. Tau hayo, ayat ini. Tau hapawanku ya. Boleh, ayat tau haru ya apa? Aku, oke, oke? Mantap. Apa ini? Apa? Enak ini. Enak ini itu sih, An. Kan biasa mau nunggu ngombe. Iya. Saya tuh biasanya bening tiap hari bawa nasi itu sampai ini. Enak ini tapi. Ah. Mana ya? Ayam yo. Kak popo, toh hari gua percaya aku salah, tenang aja, ngombe ya. Tak nawi. Oh, enak guys. Mantap ya. Ayo, ayo. Nanti. Ini lo, iki si ake iki. Pulang aja aku. Aku kuat aku, bos. Aku pulang dewe aku. Buat ngecak iya aku. Mau terus aku. Kak, aku pulang. Masak apa ya mau red? Gua aja harus surat ini tak aling. Ini apa ya? Aku aja tak kupu. Pusingnya kepala aku deh. Ayat tohanku. Tahu kak ya.
Tak bubuk ambek nyengking ae wis. Assalamualaikum. Met, Memet. Lho ayang gowek sing-sing kopi ambek celengan ayam iso muni. Ayo. Lagi nih Memet yo. Nanti sih Memet mau. Ayo mau istirahat deh. Wong kepe. Nanti sih Memet di Memet. Memet. Bubuk balang hari mau. Memet. Walah, Memet bubuk mode kuro. Oh ya wis, aku ngelak ngombe-ngombe sik aku nek ngono. Loh, mbok ne ancuk Memet iki apa sih? Tas-tas didelek nang nggone. Kulkas lho mbok ne ancuk arek iku nyene gaten niku. Ini mbok nyantuk Memet ya. Baik. Memet. Anak ngai. Atas iku lapo mbok lebokno nang ngene kulkas iku. Iya nek kamu panas masuk o kulkas. Lapo jebul-jebul tas mbok lebokno kulkas iku, sik. Ayo takok lapo mbok lebokno kulkas. Anak mimi emang. Mimi opo? Cendrok di pelajaranmu sing toko buku guru mau. Kok nilai nape api tak gak? Yo, pokoknya nunggu. Ya, mau oleh iku surat. Surat apa? Toko Bu Cantik. Bu Cantik hati lah. Iya, Bu Cantik. Ndi lho. Ke Bu Cantik. Iki kepada bapak atau saudara Toha. Lah kok jenenge ayah lo ya apa sih kon niku? Lah iya. Undangan sifat penting. Kon niku iki apa maneh iki, Met? Met. Aku mau dikek Bu Cantik kon kayak no. Surat panggilan iki lo, blok, drok iki lo. Di sini-sini ayah. Iki lo surat panggilan. Loh, iki drok surat panggilan lo. Masuk ayah gak sok maca. Kon iso maca sih? Iki diwaca apa iki? Surat apa? Surat MA matamu iku ane MA mate ata Mata. Matamu your AES. Go, lihat tenan ya, go lihat tenan ya. Hei, lihat tenan ya. Kasih mendelik-mendelik matamu iku lho. Mau kondel lho. Iki lho macan surat panggilan untuk bapak sapa iki deloken. Tok. Ah. Makanya dia nek bu guru cantik ku gak surat panggilan, surat kencan untuk bapak. Toh. Lah iki surat panggilan untuk bapak. Toh ya. Gini kon di sini-sini wong kerang ae kon iki. Ayo parani saiki. Ayo. Ayo ku bu. Aduh. Kita kelo tangannya ayah. Delokno lo. Iceti. Ayo budal, budal lu nang ngadeg. Ya korek, ada. Ini. Susi ayah guys, sepatu si ayah. Sini-sini ayah, ikon ini. Enggak. Oh, kesalahan ya?
Akhir-akhir ini lu bolosan. Oh, mboten ate mlebet. Mboten. Tapi pameten kula niki mlebet. Jar kula nggih kedah dipantau, Pak nggih. Anu yogane. Bingen niku kuwi inter, mamet niku. Terus akhir-akhir niki kok rodok memble. Pripun niku? Ya apa? Anu tak kon tak kon lho sing sini ayo. Kenapa sih gak abis sekolah iku? Abis sekolah yo ana kancane. Wingi malah ngeten, Pak. Budo Rika. Nggih. Ini kan motor karet. Nggih. Diolah ta ngene niku kula dilabrak. Niki catetane Memet. Yo, piye bolos nggih. Anu budo anarek. Ono boleh ngomong di sini. Tok titik tok. Di, Met, gak izin. Bapake nang kene iki terpandang lho, Dek Santal Sewu iki. Eh? Oke. Ya, ngangin-ngangin. Soale niku, Pak. Napa-napa? Kanteng griya niku mantun kramas niku. Lho, kene napa kok kramas niku? Nggih, Mas, iki adus terus kramas, terus keblebet an. Iya, Allah kok saged sih, Pak. Kuwi dadi nggih ngeten niki. Nggih, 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 nggih. Jane meh endel pingin. Mungkin enten pengaruh nang koncoe BE budal sekolah terkuat di karo koncoe. Oh, didat, mbok kok napa BE? Kok malah kon diapakno mbok koncomu? Wedi ono gento ya. Ginto sapa ginto niku sekolah mriki ya, Pak? Mboten. Ginto niku paling mriki biasa nyangkruk lare niku. Ngeten lho lare. Kumpul-kumpul iku, Pak. Hai biasae. Enggak, aku biasa di kalam ginto. Dikongkon lapo ambek ginto. Yo di papopi. Tok kopi. Ginto. Ginto iku. Iki Pak, terus jenenge. Yo napa niki? Ayo. Ayang ini isin, Met. Ya apa, Rek? Bapak sama ini terpandang. Kono jok, mesem-mesem kaya kemayu no, kono pelek. Oh, pun, Pak, pun. Lintek sunan ini tambah niku, Pak. Nyantai mawon sampean. Ngwicin, ini Pak Rain lho. Buatan kudu ngap lo kabar ngeten ini. Dua ini kamu endel hari ini. Gitu, kong ya akhir-akhir ini. Oh, sebenarnya sih ngapik, dah sih, kong ini. Ini mari genepin sopoh, ikinya ini. Ini dicekeli ayah. Dia apa jaga keselamatan ngono. Oke, keselamatan. Oh, adik ana sing ngedat di setip ngono. Heeh. Oh. Walah. Niki kula balakan ning sampean malih, Pak, ya. Nggih. Ini anak sampean ya, sampean kandhani, ya. Kula niki jane izin dilabrak wali murid niku. Mbok ben dinten ana 3-3. Bapak noe anak wong-wong. Ning anak kok bakir, ya. Ya, anak e tak pai. Mabrak. Pen apa mau sih? Aku main jajal jurusku ya. Jurus sapa? Lho. Kan ini belajar kungfu sih. Sapa sih murid kungfu? Iku. Raup. Raup sapa? Sih, ayah takok raup sapa? Raup lah gentung iku lho. Kan mau dijak iku ngono wae. Tapi ben bolos sampe iku. Enggak. Nek biasa dolen to. Pun ngeten mungkin niku ya. Niki tanggung jawab sampean lak selaku kepala sekolah niku nggih titipan niku mawon ya. Nggih. Niki kedah ndamel pernyataan. Atik sampai ngulangi satu kali lagi pun bolak-balik niku. Yuk Memet niki. Ya napa? Didalaken apa sekores? Nggih sampean tokaken mawon Pak kula pondokaken niki. Sik gak nambeng. Ojo ya. Ojo lapo. Biduren ya apa? Alah apa biduren? Gudiken. Alah apa gudiken? Bisa tak pondok nemet nang ngono met? Enggak mau. Kene lho akeh pondok nak Darjo iki. Pondok apa? Pondok Jati, pondok Mutiara. Kok njok nak pondok ndi? Pondok Indah. Pondok Indah. Ngecengen ngene lho, Pak. Sing ngene kandhane ayat toa sing nurut. Iki digawe komen-mene gedhe di masa depan pean. Gak apa-apa sekolah itu masih gak anu, gak pinter gak apa, penting nurut karo guru saiki. Ya, dirungokno. Iku apa ngene-ngene iki? Heh. Iku dia kan disusul ginto kali sinten rop-rop niku wae lho. Rop niku lari pundi? Duka maling nggih jenengan sama nawasi. Pun sampe gembul rop. Be dicak tembuti-tembuti sampean mboten cemerep. Terus ini iki lho sering
pada BBK mau tenang. Lo, mau tenang sal. Catatan sampai di sami ini. Hey, menurut memet tok ini. Memet tok. Yo, pernah. Ya nggak apa-apa nih pak. Njenengan tuh akan mau pak nih ngoten. Pun dila nih gue. Kalau baru ada nih pun surat. Ngoten mau. Kak ketua nama tuh tokok ini. Kenapa Ali? Mau di keluar no aku. Aku kok tak sekolah lagi. Kamen keluar aku buku kene wis. Kau nih gue lapis sih. Kau nih sini aja rek. Kau nih gue kalau buku kene gue. Adik karep ngono mat. Yo kak popo. Tapi gak pernyataan. Iki di sekolah. Tapi selanjutnya di sekolah. Nggak dadi sing luwe api, ojo bolosan mana ya? Gih. Temen lo yo. Gih. Aku nyisin mat Yohan. Ya. Gih. Sama nanti pak, sama rundingan dewe yo apa enak? Mbak enak sampean. Cantik ini pelanang ini. Iyo. Kacau kan? Nah Yohan gitu, masih cantik ini. Yo. Guru cantik mau wis pulang apa? Wis apa bunuri ya? Wis mang. Kok napa dolek bunuri niku? Ah ya lho napa aku ngawur. Cuk sini ayo, kon sini ayo pirang kali wis kan. Ayo diceluk nak kene kon. Oh, bu cantik terus. Oh, ari sini rek. Ngapun ten nggih, Pak? Nggih ngeten niku lho, Memet niku. Nggih, ngeten napa? Terus pripun iki? Ya apa, Met? Ya apa, Met? Mau doa. Jangan sekolah ini, Dapan. Nggak, purun. Temen lo, ya? Buku lu itu wati, guys. Percaya. Rapote sing wingi niku, Pak. Nopo? Buat yang 6 Mei. Pinten? Limo sing ada. Ngunu. Nggak. Buat yang belajar, ta? Nggak, perlu belajar, Pak Talbantino. Bahasa hewan. Loh, apa? Bahasa hewan. Ayo, ngajarin ngunu aja, toh. Bahasa hewan, ya. Sakit, ta? Sakit. Cih praktek nang Pak Ali sih ya apa bahasa ya? Nggih. Persis. Hewan nopo iki, Mamet? Niku. Tapi nggih kadang saken nggih. Pergul niku kula niki. Masih kok pergul ngeten niki. Terus pripun niki, Pak? Ya sama nang dengan mawon kali Mamet, adek niat sekolah nggih sekolah. Ya, adek mboten ya. Sekolah ya, sampe gelem aku koyo. Ayo lu pusing ini gimana? Aku lek ndak sekolah koyo. Oh, koyo kita ngono wis. Sampe gelem aku lek besar meneh dadi totolan salah, Jepang, kulot ngono. Aku memang gelem ah. Ndak mau. Ya makane sekolah sing niat, Memet ya opor ya. Pun Pak, pun bolosan. Kupingmu iku gak kena dikandhon ya. Mangap. Kok radi abu mbak ya? Kok minuman ngoten lho? Nggih. Tekan di sampean mang. Kon mendem amet. Heh? Kok aku gak minum aku mimik susu mau sing digawakno ayah iki. Susu opo ngene lho biasane nggo kono iki. Iki lho ya lho aku mau mimik iki tok kok. Mimik iki tok. Lah kok ambu alkohol ngene lho. Aja mel arah-arah sing ngono-ngono iku. Kon ya. SD lho kon wis potongan gak patek tayo. Ngono sik kober-kober mendem. Dipotong sing rapi. Pak apa sampe iki wong ngene iki. Ambu impus. Sopo Pak Ali ambu? Ali ambu. Bau impus iki, Pak. Lah apa sih kono iku bau impus, Pak. Oh, sok met. Tapi ambumu lho kok ambu asap langka emang. Ambu ciu. Ciu. Iya, ambu ciu. Tak minum kok aku. Bek kon mau minum ambek rokok mau ayo. Ah. Kak minum aku minum susu tok kok. Lah kak minum Pak Ambu iku adus ngene lho Pak. Anak sampean niku. Lapo? Ambu BWK. BWK moko ngono. Eh, wis dhuwit apa bapak wis karo. Wis kok gak nurut. Gare gething ngono. Makane kandhane sing nurut. Bapakmu gak kurang-kurang. Ayahmu, ayah Toha. Tak kurang-kurang aja. Cuman manduk tok ngene, iki sisi tak batuk ngene ngonduk arek kok greget non. Gak malu mbek didelok Pak Ali lho. Iki lho Pak Ali. Ngono mau jalan guru cantik. Ya rapi. Mau jalan guru cantik. Ini guru cantik ngono, ini guru cantik ngono. Guru cantik mau wis pulang apa? Kok
Ono lek sing mari takon sih nak Pak Ali. Lah mari Bu Nuril mah tak jawab. Wis mau mule. Iku sing diiklan sing situke ya. Sing gak diguli ku ah. Putus sing kupinge cilik sese ku ya. Masuk kupinge cilik sese ing Bu Yeni namanya. Oh, Bu Yeni. Lah sing toy kok wedi ku. Oh. Bu Bu Tuti. Heeh. Bu Tuti sing ngene. Sing serombong iki kan. Serombong iki. Oh, kan aku gurumu tapi gak ada ya apa sih kan iku, Mat. Pak Yandi. Terus niki pripun, Pak? Kula nggih ajeng teng Balai Desa Malen iki. Enten urusan napa? Nggih kan dereng mantuk niku. Oh, nggih nggih Pak Toha kerja teng mriku nggih. Nggih. Nggih, Pak. Kalau dituturi anaknya sama selaku lu kono aparat kan terpandang kok dinilai uang ya oh anak sopir ya memang itu anak Pak Toha ya gak pantas bapak kerja di balai desa cek sampai di rumah aku pingin ojo iya iya tok ae belenger kepala sekolah kandani awak mau ikut belenger bisa isi nak gini ambil Pak Ali ayah tak balik nak balai desa pulang sih kena pulang. Lapa pulang? Biasanya bolosan kok ada pulang. Ngaji ya. Ya saya lo. Ya saya mau jangin yang balai desa mana. Ya apa tetep ya, tak sekolah ya. Tapi mari ini sekolah yang pintar banget ya. Iya. Temen lo ya. Ya wis. Tak catat nang buku gede ini. Eh saya lima papat. Materai papat, kakek materai papat. Iya. Petang bolong ya pak. Ya gak apa-apa. Betul nol bapak. Bisa? Iya. Hati-hati, sekolah yang pintar. Iya. Kalian bolosan. Iya. Pun monggo nggih, Pak. Nggih, Pak Toha. Ampun ten, ya. Cuan-cuan nak tangga. Nggih. Nggih. Kalih dibejani anu oh, anake. Nggih, Pak. Candane sing enak. Kalau pun numpak tak kunci nenek kuno. Ya, numpak.